Guys, aben iki wis ana tamu tapi dhisik iki urung buka lawang. Sak peteng. Ya Allah, Mbok Ti. Ya Allah, tanganku loro, Mbok. Kena. Yo tanganku kocak iki agem-agemen. Aku patang dino iki prei wis nang omah ae. Walah, Mbok Ti ayo pengguri. Ya Allah, rene, Dik. Alah ya. Anak kecil. Aku ki jarak tanganku ki waduh ngape mboyak aku ngono. Walah, Mbok aku sepur-sepur wis teko kene, Mbok. Lah ya tak lalani esok. Oh, alah Dinda. Dek. Aku ki ndek ngene diteri besan kuwi. Sik le, kene le. Ngeri ya le. Tak gakne. Sini. Kene nang. Malah kebuka sini. Iki sing anu. Sampean ki sing mantune lek Jan ya, Dek ya. Nek sing ning gone Mbak Vivi ki wis hafal aku srondokan. Kene ngeterno. Alah, Mbok. Kene sayang, mudhun nang. Dinda. Dek. Din. Aku iso wek-wek kok ngene, Mbok. Iya sini kucing ini kono. Aku sing mari iki yo. Mbah Dok. Yes ya, Mbok. Anu, prainan aku dadi iki tenang aja aku. Ora aku ngono. Malah tangan iki ambek Anu sik. Ini Mbak sih tangane tangane diomong aku patang dino iki. Kena apa kocek iki? Agem-agemen. Iki woneng entah ngono iki lho. Lah kok ndek anak iki abal ya kocek telung dino ngono kami plas lho. iki ambek tak coploki mbok mesam. Tak ambil plas kabeh iki lho. Abuh masa tak kok kene. Dekak ngono gak leren. Ndak dulu sik tak. Lah kok dekak ngono gak leren. Aduh le. Gak leren tenan. Lah kok dekak ngono gak leren. Mbah Dok iki anakku ki mbok. Iya. Dok. Iki lho kan golek mbok Ti. Sik, anu Dek. Kok tak kon ngicip kejawanku. Ya. Eh, Sedina tanya mbok Ti lho. tahu sangu. Bilang apa? Tadi aku nek konek ngapain? Iki sandal mbok aki. Iku lho kok repot-repot kok iso gak repot. Terus kok ngono yo nyampe yo. Seneng ngene Juna. Itu agak tangi. Lah yo tangi jam 3 mang. Setengah 3 Aku jane pengen rene dek kae insyaallah. Bodo peniki bakse aku ki ngono. Bodo bareng-bareng. Sok ben ae aku ngono. Apa? Nek dikasih mang piye mang? Oke. Ini malek. Aku malek. Paling nek do kuning-kuning paling ijo apa ora? Apa itu? Api. Nek apa syukur lah. Oh, ngingeti tandur-tandur panek do. Wabu. Wabu ngono yo. Tuh, asem-aseman. Heeh. Api roto. Ngene ngene. Desa nek desa. Aku kocek 3 dino tanganku dhewe. Mbok aku mergawe ket Bukan sampai tuh bos apa dia mau sesok ngono mboten ampun. Ini sapa? Kabeh. Minggu nek sampean pengen melok, aku ki job kuwi entuk. Ora oleh engko melok. Bukan lho. Kono ki nek ra Iki mang ning gone di Sukardi. Hari Minggu ki gone Ranpir. Ambek ngene sapa ngono lho, Mbok. Icir barang aku ditawani icir barang dari aku berjalan. Kon laran. Sam. nek icet kan kena ambek pokok lho kok tanganku lagi. Ada 10 tok. Eh? Alah apa wes rasa ngawen-ngawen. Wes
Dadi saling dhisik kuwi. Mbok. Dinda ki Bu, sesuk gak sah masak ya Bu, aku tak tuku bubur ayam. Supaya wek kulo wong nggo ito setengah 7 ngono jerene ya Allah nek ngirim guys. Kayak ngene iki lho. Ngono kok mungkin rasa di ngono ah. Ya Allah, kok koyo murah ae ngerti. Jajane sak kresek. Sayure sak walah, Mbok. Alah aja ngono wis Ben sak tumbu. tumbune. Wis rasah masak engko aku. Ndek iki diteri besan. Anu mak besan iki lho adikku, marotone adikku. Sapa lah jeneng iki lah. Mbak Kar. Kaya ngono Mbak Kar kok. Cek dindah Mas kamu. Nek menang diraceh wong e. Lah wis. Delok wong dindah. Lah iya. Wong jerene ku aku tak nang isuk, Bu. Tak isa-isa ndek nopo. Rasa dingeno. Alah, Mbok ora dingeno kok tak. Entoprake goreng. Ndek bengi selawatan abune ya. Iya. Bapak jangan. Jatos lo ya pengarepe tok. Ya pertolongan. Lah iya. Iya, coprak kok. Ah nek saiki yo ngono adek. Ora gak masak karo sapa? Karo anake wedok. Karena anakku rasa masak dhewe. Dene wis mateng. Iki sing jane mapak kae, Nduk. Gak, iki sing mantune wek jan. Adine neh, adine iki selamat Serat tok. apa ini? Papat, Mbak. Kok sitok. Sembarep. Tak tau ya. Iya. Baru kulit. Jane mateng gak tuku. Lah Lah ngomong sapa? ya ini lah. Kuwi nggih bandeng lokno karo mateng. Burung panas. Panen sak kapan. Kayaknya nyatran burung panas. Iso iki kono yo mriki marek bodo. Berbodok sang nyadran. Berdelok nek suro. Malah ombok dari barang. Mbak, rasa repot-repot lho, Mbak. Aku ki panenan gitu rasane sik. Terusan Gak ora repot-repot apa ya. Panen kembang. Panen baut. lho perang sang bahan tak iki yo. Entuk wajine entuk 17 tak dol sing 10 sak kuwi sing Namanya satu. tak go mulih 7. Sing dikek ya ijek. Ya ana ning ndi kek. Eh? Ya nang ndi aku ora ngewe apa-apa iki, Mbok. Lah kok iso aku iki rene iki aku pengen ora kowe tok. Kok iso? Ya Allah. Oh, Aku lho eling nek karo aku ki. Iya ya. Lah yo sedulur. iso iki eling mbah aku ngene kae Mas Sam. Kuwi anggere mbok iki wajire pengen melok nang piye anggere delok. Iso mbah aku anggere apa ngebel ngakon wong ki yo sungkan yo mbah yo cara mana lek gak ngerti. Lah Kayak nek numpak motor di ngono ku lho. Ora lho nek edak kenan aku mlaku jek kene iki nek maten nganu enek wong ngakon kuwi cek golek wong neh aku tak nyeluk kancaku nuwi jere wis ki ae ngono anggere anu ki. ya ra Apa to sing anu mateng nggih ben ngecupno. Emang mateng yo sam Gimana iki wis berang-berang dino ora tau mel. Tangane balik di bawah ya. Matur nuwun ya. Matur nuwun. Terus sehat ae, Sehat-sehat yo, Mbak. sehat ya. Aku ki yo ning mbao nek mendino. Ya, matur nuwun. Tak balik akasi yo, Mbok. Iya, padha-padha aku kok tenan aku. Eling nek kene karo aku. Yo, Nek mantan aku yo ngarep kok perlu antar terus. Ini wis yo berang-berang dino ora. Iya nek kerjaan yo dijak dari sing duwe anu yo wis ki ae. Ora yo ngono kuwi lho, Mbok. Kalau kocek iki. Lah nek iki sing kon golek wong ngono kowe didutin sik. Iso. Aku sing golek yo pat kuwi aku rombongan tandur kuwi Dik Andrano yo bakso ngono. Iki lagi minggu ki nggone iki lho. Iki pirang-pirang dino aku tangane Golek leher ki naryo. Sak pernah nek kuwi. Lah yo kuwi nggone lek ran iki yo minggu. Aku nek timbang golek ran aku parang gone Naryo leher. aku yo minggu terus nggone sapa nih Mbok. Dene ora kowe Lek gak dino kae ijer rek. Mbok iki mendino ijen gak aku Ijo kae ijer
Mbak. Kucir. Tak mulai arang Iya. Pokoknya gue neneknya minggu ya. Minggu aku ki Iki pokoke ngono. pre total. Enggak aku ki gak melo. Iya gerang-gerang. Oh iki tak Bar kotek konggonku. Mbok iki pol iki. Bar kotek konggonku sedina terus kuwi peraingan. Benang wongku Pak yo. Iki Mbak Tin yo tak seleh nang tak ade. Pak lakon tak seleh. Wong udah tahu. Rono tak wong tak pindu. Anu mbah nak judul, Mbok. Jodoh saiki tapi karek loro sing koyo jimpe ngono kuwi tapi sisone Pak Montor Mbak bisa ngarit. Ya Allah. Dibekam anu Mbak Mbak Tin iki dibekam. tangan iki moroti sampe lompos engko sak di. Jodoh nok, Mbok. Moroti ngene mbok Lah iya. 100.000 ping pindho. Lah iya. Terus kemana sampe kemana wis Amin. terus nolo. Iya, balane perjuangane. Alah yo. Alah matur suwun. Ya, Mbak. Ya, iya penen tisu. Ya. Oh, lah esuk-esuk wis entuk kunjungan. Ora sah masak ya, guys. Ngono iki lho. Ora dulur, ora tangga, ora sanak, ora saudara. Jute kok yo eling yo, guys. Nek karo dhisik kuwi kan ning tak boncengno matun, ning tebunan, ning ndi kuwi? Kocek jagung ning bodeh, jaman biyen kan tak bonceng terus tak terno mantuk wong gak iso numpak motor ya, guys. Dadak ndelalae acara sedekah bumi nyadran kok yo dhisik diteri sego. Subuh-subuh wis rene dodok lawang ya Allah, Mbok. Eling jere iki, eling ya Allah, Mbak. Aku eling nek ngono kae mbok goncekno. Mbok terno mulih ning omahku jajane ta, guys. Bugis, terus pasung. Terus iki gedang rojo karo gedang susu. Ya Allah, ora apa-apane tapi dadi dulur yo ngiki lho, guys. Wong ki piye yo? Aku kadang ki yo heran ambek awakku dhewe iki. Ora dulur ora anu tapi ki nek ndaku desih ki kaya melebihi dulure dhewe. Malah kok ngene iki nek munjung iwake ngene ya sak menit dini iki lho. Padahal ki nek dipikir mbok ti ku yo pangan ki golek-golek lho, guys. Mas Sam sing lanang gak iso mergawe. Sing lanang ki kaya wong piye yo? Cara mono memenge yo iso mergawe. Kaya asam urate dhuwur apa kolesterole dhuwur ngono kuwi lho, guys. Tangan yo gak kena dienggo apa? Obah-obah. Dadi niki kaya mati rasa ngono kae. Dadi iki mang dibekamno jare mendino iki kaya terapi yo ngono saiki alhamdulillah iso ngarit. Iso apa sing badok sing golek dhuwit. Ya melok-melok kocek jagung apa ngono kuwi ndek nangis roh riwayate sing lanang biyen. Angger matun tak goncekno, tak terno mantuk niki leren ngarit. Angger jam 12 awan langsung ngarit ning baon, panase koyo ngono. Sing lanang blas gak iso mergawe. Eling riwayat zaman dahulu. Makane ya Allah matur suwun muga-muga Mbok Ti sak keluarga, sak anake, sak putune, sak mantune diparingi sehat selalu, panjang umur, rezekine lancar, berkah barokah. Kok yo entuk apa? Duit apa? Aku ki goleki piana, gak ndeduk receh nah aku ki ngono. Lah putune trimo tak sangoni 15.000. 15.000. Alah yo. Kok goleki piana ora enak nendi? Bintik-bintik iki terus alah kuwi yo efek kabeh. Ya nek wong wedok iki kakean kabeh iki ya wis ngono kuwi. Ora enak nek terus ora. Lho kok tak kabeh piye? Oh, perawan nek di kabeh. Sendalan. Oh, wedok iki ya efek kabeh. Waduh, Mbah Dok mah ya diteri Mbok Ti ya. Mbak Tin barang iki yo kabeh bature sering tebunan ya diteri, Dik. Anu Mbak Tin. Mbak Tin kan bolo mato nopo. Awas Dik. Demek sego tangan. Kakak dikasih.
Mama juga dikasih. Loh, iwakmu beneran yang dicinta. Lah nggonem diworo jangan. Ya ora apa-apa. Ki iwake diparingi dodo mentok sak suwiwine. Alah Mama dikasih sayang. Lah Mama gak doyan cukat piye? Mama gak doyan cukat. Makasih ya. Dadah. Dadah saiki lho ngerti ya? Sa, dadah dulu. Dadah, dadah guys. Piye? Ndang piye? Kok tak paringi pasung. Cek buka adik kuwi, ambilkan pasung dulu, Dik. Pasung apa bugis? Pasung apa bugis? Es krim. Yalah es krim tenan, Sa. Es krim, Sa. Enak. Kaget aku yo. Kaget aku. Aku kok gumun janji-janjimu. Pret. Ketepret, Bu. Bu, aku tak tangi jam 4, isah-isah, terus sampai apa? Lempit-lempit. Lempit-lempit bar dek bengi. Lah isah saya kan urung. Kan ape tuku bubur ayam. Aku ya santai. Aku ya santai wong kowe ape golek panganan ya. Duh, Dek dinas ndi ya? Lah gak sarapan sih? Sarapan sih. Aku mam kok. Aku mam kok. Nggih, mam yo mam, sayang. Aku mam kok. Mangan oh ya, cah cilik wong tak golekno lah ora nek aja ya. Tak kei 15.000 tok. Tak kei 15.000. Sing mang tak tambah 5.000. Lah golek ngene Dinda ya enake 5.000. Alah 15.000 cah cilik ya sok ya, guys. Penting nyangoni. Iki yo tangi turu ngono nek urung petuk wong ngene iki yo, Cek. Mama ndi? Beneran patang dina ning omah. Angger esuk wis ndik biasane nangis goleki dhisih niki, guys. Tangi turu kuwi, Mama ndi? Mama enggak ada. Mama enggak ada. Angger purik kan madule rene. Kakak nakal, ayah nakal, madule mesti rene. Doe nakal, ibu nakal, wis renek sing gak nakal. Lah yo kabeh yo diteri dok Mbak Tin barang mang yo jere itu diteri iki. Lah yo. Lah yo ora apa-apa kabeh batek bature nek kancane kabeh yo eling cendek eling. Ora tenan lho ning bodeh ngado-ade. Tak goncekno tak terno mulih, tak kon goblek ngono ki aku nek eling kocek. Trimo aku mbek ndeke tok lho. Terus esoke aku mbelekno kae, Dik. Kowe apa kuwi? Jangan aku nek yo gak tak ngetne jangan ku ndek iki. Sore tak nganu, tak kek nang kulkas. Jek tak deloke. Lho, pulang. Lah kuwi nek dikuncir yo apik ngono kok. Guwek-guwek kok. Sarapan misan ah Mas, iki rontok mulih engko lah nek wis bar sarapan. Apa ning edak kene ya? Eling terus kono. Banyu. Alah banyu medina mbok anguk sore, esuk sore ntriye cek panggah agung kok iso. Waduh. Mbok apa mbok gorene kabeh iki? Astagfirullahaladzim, lha kuwi lho nggone mamak kalau ora ngentekno kengko. Kok iso ngusungi ngonoan nggo apa? Wis nedok eneh kuwi. Kowe mangan nggone mamak lho gak entek. Lah ngono yo. Aku tek nganu edok, gawe pasung-pasung tek wegah aku sok ben cara ngono. Alah jajan ki penake iki tuku ae. Iya, praktis ngono. Lah ngene iki yo mikir adonane, godhonge, jinggruke, tenagane alah wis gak mending tuku.
Mending nang tuku ae sok ben. Gak boleh ngono, Dek. Lah wong Kena isa kolas, kok. kena apa-apane. Isa kok ngantekmu dipenging. Golek ning coba kalau minum. Wes nang gorene. Aja buka kulkas. Ngono. Nah, aku botol ora digawani ngono guys, seneng ora kaprah kok. Kuncir ya pantes kok nejak blonjo kok. Kuncir dinda Dik. Web-web. Montone. Dikei rezeki ya alhamdulillah matur suwun. Jamang denger ora ngecukno sego. Lah dinda ki ngene, Dok. Bu, aku sesuk ape tuku bubur ayam, gasah masak sik lah ngono iki semayan wek bature iki sing pake. Sing pake iki ngene. Lah iya kuwi anggit piye tak goreng, esuk engko sarapan sego goreng edin. Goreng sego Bu ana sesuk ae. Dadak Kalau mbek iwak. wis enek wong dodok-dodok kula nuwun, Mbok Ti. Nek kok suarane Mbok Ti aku. Sampe pasung ya aku gak Tak sambi nyuntak sayur ya guys. Iki engko nek sayure gak nang tak suntak, iki kan sik panas. Dadi niku malah gampang basi, gampang mambu. Tak suntake ning basi engko nek gek-gek nek ijek kan dipanasi seneng. Terus tak sambi jawab pertanyaane Ibu Rusmiati nggih. Kan Mbak Pur ki bener adik sing paling bontot, tapi serasa anak wedoke dhisih, guys. Kuwi kan seumurane Mas Agus to. Mbak Pur ki seumurane Mas Agus. Jadi umure dhisih sama Mbak Pur kuwi walah beda jauh. Dhisih ki setelah nikah sama Pak Su, kuwi Mbah Dok ki masih hamil Mbak Pur kuwi, guys. Dadine wis bar dadi nganten ki Desih ki isih duwe adik mbiyen kuwi. Dadi Desih nganten anyar metu nendi ae sak metu ki sing tak jak ya Mbak Pur. Semenjak Desih urung duwe Mas Agus ki wis momong Mbak Pur kuwi, guys. Dadi kaya anake Desih. Wong sing gak ngerti ngono, lho, walah Parman ki wis ndek anak, Mbak Seh wis ndek anak, ngono darani anake Desih, Mbak Pur kuwi. Terus selang 2 tahun Mbak Pur ki umur 2 tahun ya hampir 2 tahun lah kuwi Mas Agus lahir. Dadi niki adik tapi serasa anak sing momong ket cilik ket bayi lahir cenger kuwi ya Pak Su Mbak Pur kuwi. Dadi beda jauh umurnya karo Desih kuwi ya guys. Adik tapi kaya anak wedok. Mbah Dok waktu itu piye ya wis duwe mantu tapi ki sek hamil lagi ngono lho guys. Wajar iki yo isin dingeti tangga teparo, dingeti sanak saudara, anak-anak Jawane kok isin ngono Mbah Dok ki. Lah tapi piye meneh wong ijek dibagi rezeki nggih. Jawane ki yo biyen jaman biyen Jawane yo digawa-gawa bidan. Piye isane cara ngono ki ben gak meteng neh lho Bu, aku ki wis tuwek ngono. Jawane ki ngono-ngono kuwi biyen ki kaya di ombeni apa-apa ben rotok ngono kae lho guys. Tapi yo panggah gak iso, wong kuwi ngono wis rezekine. Wis bagiane Mbah Dok wis ngono, ya wis diopeni ae ya wis kaya nganu tapi kok ya wedok neh ngono lho guys. Papat ki iso wedok neh mbok menawa sok ben lanang ngono. Wong tuwek-tuwek kan do ngomongi. Ben ae sok ben nek menawa lanang, dadak jebule ya wedok neh. Dadi papat ki wedok kabeh. Ya wis gak nganu ya kaya anakku dhewe. Mbiyen momong ya loro guys, sekolah ki ndek ben ya ngono. Bener selang 2 tahun tapi sekolahe ya ngarep nguri. Mbak Pur ki TKA, Mas Agus TKB ngono. Dadi malah kaya anak kembar ngono kae. Gak beda jauh umurnya. Lah isin ra isin ya guys. Angger ditinggal ning sawah, ditinggal ning baun iki sing momong ya Desih, wong Desih ki anak mbarep. Dadine makane ya gak piye ya, Mbak kedekatane Mbak Pur antarane Desih iki wis kaya ibu karo anak. Dadi ora kaya mbak, nek nyeluk ya mama ngono. Biyen mama ngono, mulai Iza iki nyeluk aku ya mama, Mama Iyung, Mama Su, Mama Ti, nek nyeluk ki do Mak Ti, Mak Su, Mak Iyung aku. Yes, ngono ki lah ya guys. Keluargane Desih iki wis ngono kuwi. Dadi anake Mbah Kung kuwi papat wedok kabeh, kuwi nglumpuk ning kene kabeh guys.
Sing serondo adoh kuwi ya muk makti tok kuwi. Ya gak adoh lah ya cuma beda RT ngono ae. Mandi, Dok. Nggih, mandi sarapan. Guys, wis ngono ae nggih kontene. Sesuk-sesuk dilanjut neh. Matur suwun sanget dumateng family online semuanya, dulur-dulur online semuanya, sing sampun support, sampun dukung, sampun like, komen, dan subscribe, sampun nyayangi konten-kontene DC, sing wis mengikuti konten-kontene DC nggih, sampun maringi saran ngono ngene, sing wis perhatian sama DC. Iki mang yo do tekok guys, tangane DC wis piye, do ngebel. Ayo icir Mbak, ayo kocek Mbak, ngono tapi Pak Su fokus dikon apa kuwi istirahat dulu. Pokoke ben mari sik mergahe iki ora enek enteke, sing penting awake sehat ngono jere Pak Su. Tapi dese nggugu Pak Su yo guys. Iki wis alhamdulillah wis rada kenek tanggung, gegem yo sing ngene iki gegeme. Sing tangan kiri guys iki. Sing tangan tengen wis biasa wis alhamdulillahirabbil alamin. Tapi yo cara ape tanggo poklek jagung neh iki sik eman-eman. Bisa piye yo guys? Butang yo malah kambuh lagi ngono kuwi lho sing tak deni iki ngono kuwi. Pokoke yo istirahat total. DC iki arep fokus iki lho, sedekah bumi. Arep yel-yel engko ora gak melok yel-yel yo guys DC yo. Pokoke arep fokus ngopeni awak dhisik guys iki. Untuk sementara nek cuma icir apa ngene jene yo iso guys, cuma tangan tengen kan ngeplungno wineh kan ringan. Tapi jere Pak Su ya wis leren sik ae leren. Ora sah ngoyo, ora sah nganu urip iki digawe rileks. Engko rezeki iki lho enek sing ngatur, wayahe nganu ndroyo enek ngono, guys. Yes ngono ae nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat, sejahtera nggih. Kagem family online semuanya dimanapun panjenengan berada, sehat-sehat selalu, panjang umur, lancar rezekine. Bye bye.